Silakan gabung nyawiji untuk Irama Trono. Sing kepengin goyang, sing kepengin nyamer kami persilakan. Irama Budoso Wasih Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Didik putra berpribadi bangsa rampung dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, rumah sehat sentosa. Selamat datang kami ucapkan, hadirin muslimin dan muslimat, semua filsafat yang mulia. Di dalam acara malam ini
Selamat datang kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat, semua krisawan yang mulia di dalam acara malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat, semua pirsawan yang mulia di dalam acara malam ini. Selamat datang kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat, semua pirsawan yang mulia di dalam acara malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat, semua pirsawan yang mulia di dalam acara malam ini. Selamat datang kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat, semua kisahwan yang mulia di dalam acara malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wirawiri goleki senenge ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Anake wong Jawa lunga nonton irama Buddha, aja main moto mundak kakean dosa. Anake wong Jawa lunga nonton irama Buddha. Anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wirawiri goleki senenge ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Anake wong Jawa lunga nonton irama Buddha, aja main foto mundak kakean dosa. Anake wong Jawa lunga nonton irama Buddha. Anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wirawiri goleki senenge ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Anake wong Jawa lunga nonton irama Buddha, aja main moto mundak kakean dosa. Anake wong Jawa lunga nonton irama Buddha. Hai pemuda junjung tanah airku, Republik Indonesia negara mulia. Pancasila hidup dengan bahagia, untuk napinya jadi panutan, membawa umatnya ke arah bahagia, hidup aman damai selama-lamanya. dulurku kabeh ayo ibadah, Ben ojo kewaleh pring Gusti Allah, eling ana sira urip ning donya. padane wong umum mampir mung sedelo. Iki temenono anggonmu ngaji, kanggo sanggup kita yen wis tekan janji. Iya, iya. Hai pemuda putih tanah airku, Republik Indonesia negara mulia. Pancasila hidup dengan bahagia, Tuntunan nabinya jadi panutan, membawa umatnya ke arah bahagia, hidup aman damai selama-lamanya. dulurku kabeh ayo ngibadah, ben ojo kewaleh pring Gusti Allah, eling ana sira urip ning donya. Padane wong lunga mampir sedelo, iki temenono anggonmu ngaji, kanggo sanggup kita yen wis tekan janji.
Ayo para kanca golek ilmu lunga lunga ibadah supaya ilmune tambah. Ayo para kanca golek ilmu kang suci supaya besok oleh sanggune mati. Ayo para kanca kaya padha lunga ibadah supaya ilmune tambah. Ayo para kanca golek ilmu kang suci supaya besok oleh sanggune mati. Iya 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 Ayo para kanca sedaya padha lunga ibadah supaya ilmune nambah. Ayo para kanca golek ilmu kang suci supaya besok oleh sanggune mati. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang siang dan malam untuk ingat pada nikmat Tuhan. Sholat wajib 5 waktu dikerjakan dengan sungguh-sungguh. Katakanlah hai lupa selalu untuk ingat pada nikmat Tuhan. Bahagia kita putra Islam menikmati hasil pembangunan, sandang pangan serta kecukupan, rumah sehat serta sejahtera. Tapi kita wajib ingat selalu meningkatkan usaha sungguh-sungguh, maka tak apa tingkah laku masyarakat jadi makmur sejahtera. Iya, iya,
monggo para rawuh sedaya samiya Nuti ilmu nipun agami pangandikane tolabul ilmi yang kesang wajib lapai dawuhe datang suci tegese suci punten kita Gusti Kanjeng Nabi al Islam tumugi pati muslimin wal muslimat minawati kula niki tiyang sawi iya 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 Ramila monggo-monggo para rawuh sedaya sambiya muti ilmu nipun agami pangandikane tolabul ilmi tiyang kesang wajib lampahi dawuhe datang suci tegese suci punten kita Gusti Kanjeng Nabi al Islam tumugi pati minal padi kula niki tiyang sawi Irama muda gila ayo pra wanita datang lari adita kudu bisa dari prabatan ayo para ibu matur ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu ayo ibu tadi aja nyepelekake besok hasil tapi STBD dia asik loh ayo pro wanita datang terlari kita kudu bisa lari prabatan ayo para itu matur ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu ayo ibu tadi aja nyepelekake besok hasil tapi STBD iya ayo pro wanita datang lari kita kudu bisa lari prabatan ayo para ibu matur ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu ayo ibu tadi aja nyepelekake kabeh bisa hasil tapi STBD iya ayo pro wanita datang larian kita kudu bisa lari prabatan ayo para ibu matur ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu ayo ibu tani aja nyepelekake bisa hasil tapi STBD iya
Jawa.